Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wa qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa amliku khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Amma ba'du, inna ad-dina nasiha lillahi wa kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil mu'minina wa 'ammatihim. Masyaallah muslimin, Bapak Ibu rahmatullah, alhamdulillah kita dengan kesayangan untuk pihakkan saking berkas-berkas mawon karena akan pengajian niko dan kalau wau penaturakan niki pisanan terus mesti ini pun sampul libur sawetawis semuanya. Ngaji mau libur wong gaweane ngaji mengko libur sing mriki mangke sing mriko-mriko mboten libur, ngaji teng dalem mboten libur, apalane nggih mboten libur niki apalane Ramadan saiki tambah pinter nggih wong ketara mboten prei kan terus napa-napane teng dalem gitu. Biasanya pun naik ngaji teng dalem kan lajeng tambah hafalan itu. Biasanya kehafalan tadi. Tak ngoten. Ingkang baken kados dawuhipun Allah surat Al-Maidah ayat 9 kali ya. Surat Al-Maidah ayat 9 kali, wa ati'ullaha wa ati'ur rasulah wahdaru. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul, dan berhati-hatilah. Berhati-hatilah. Terus sinau soklub yang sami menika sampun dikabari pilih keadaan kagem istilah new normal nih ning tetep kadawan ngatos-ngatos. Nah nyatane nggih tenan niki gandeng istilah niku pun menuju normal terus enten sing kurang ngatos-ngatos. Malah keprihatinan kagem kita nggih tuku keprihatinan kalau ini dikabari wonten ing Gontor 2 di Pondok Pesantren Darussalam Gontor 2 Ponorogo, santri ini pun wonten ingkang terpapar COVID sedoso santri lah lumayan kadang ini loh estu tambah ngatos-ngatos menika nggih ngatos-ngatos lajeng kita tetap derek lan mirengaken nasihat terbaik. Nasihat terbaik sebab kabar niku kan pirang-pirang ya. Wonten ingkang dawuh niki, wonten sing mrayu kek ngeten, wonten sing semangat tenan. Mall ning mall ora apa-apa, ning pasar ora apa-apa, ngoten ta ya. Mosok nyang masjid wedi. Mosok ning ngaji wedi.
malah ngaji lu mangkat piro. Nek pasar ra kena uki. Iki sing tidak pasar kali tidak ngaji kata pundi kira iso ngeten. Nggih, malah iku nggih. Napa meneh nek ngaji niku gampang ditata. Teng masjid nggih gampang diatur ngoten lho nggih. Ning meskipun para alim sesepuh kita pimpinan kita ndawaken ning masjid ya kudu tetep ngatos terus. Nggih. Barisane men kon rodoaran. Nggih pun manut mawon tak ngoten gitu. Sebab ketaatan kita dateng nasihat-nasihat ingkang sae menika dawuh saking Allah. Dawuh saking Allah. Ugi wujud ketakwaan kita. Wujud ketakwaan kita. Pundi nasihat terbaik? Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wonten ing Al-Qur'an kasebataken niki cobi panggil dek ngira pun ngatam nggih ping pinten nek kemutan niki ayat niki tembung dikira. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khaufi allahu walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahul ladzina yastanbitunahu minhum. Orang-orang munafik itu apabila ada kabar, baik itu kabar yang menenangkan maupun meresahkan, mereka buru-buru menyiar-nyiarkannya. Jadi nek enten kabar niku pokoke siarke di-share ngoten lho. Nggih, kula nek sampe rek sok-sok ngoten iki modeli wah iki kok kaya rada ipo di-share ae. Ning sok boten di konfirmasi yang boten di goleke bener salahe. Walau raddu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kalau saja mereka mengembalikan urusannya kepada Rasul dan ulil amri di antara mereka, pasti masyarakat akan mudah mengambil kesimpulan hukum, mengambil fatwa hukum, fatwa masalah-masalah. Ini kira-kira surat nomor. Ini bukan cerita apalan, cerita surat nomor. Terus Allah paring dawuh dhateng kita, pilih ingkang sepisanan kedah kita dhereki menika nasihat saking pemerintah, saking Rasul lan pemerintah. Rasul sakmenika dipun warisi para ulama. Para ulama. Ajeng wonten malih ingkang gawe oto-oto. Yang masjid kok do cilik-cilik ngoten. Iki padahal COVID-19 ki orang mateni pripun gitu. Sing pecah pirang-pirang. Nah, itu orang COVID ya mati. Lajeng menawi kula yang sami mirsani para ahli mawon teng Madinah, teng Mekah, masjid gitu ditutup, gak ngerti kita berarti niku sing kita dhereki para ulama mrikan para ulama yang paling ahli. Ini kok pengatos-atos kita biasa, pengatos-atos kita biasa nih. Kalau bukan sebatakan dari surat An-Nisa surat sekawan ayat 23. Surat sekawan ayat 23. Terus kemudian kami derek nasihat saking pemerintah, saking Rasul utawi alim ulama, niku nasihat terbaik. Nah, tiang-tiang ingkang mengikuti nasihat terbaik, tiang ingkang tansah pinaringan hidayah saking Allah. Istilah malih alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsan. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.
Surat Az-Zumar surat 39 ayat 12 Allah mendika dan orang-orang yang memperhatikan, mendengarkan perkataan, kemudian mereka memilih perkataan yang terbaik. Nih, ulaikal ladzina hadahumullah. Mereka inilah orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Mereka inilah orang-orang yang cerdas. Ulul albab nika cerdas secara hidayah. Bukan cerdas sekedar cerdas, ning cerdas ing dalam bimbingan Allah. Melarang doa. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Ya Allah, zayyinna bi zinatil iman. Ya Allah, hiasi kami dengan hiasan keimanan. Waj'alna hudatan muhtadin. Jadikanlah kami orang yang diberi hidayah atau bisa memberikan hidayah dan selalu dibimbing dalam hidayah. Hudatan muhtadin. Terus ulul albab menika cerdas ning dalam hidayah Allah. Mungkin kita mlebet pirangan menika. Nah, jadi kita ngerembuk Idul Adha pun patut jeneng Pak. Nah, sing ngerembuk napa ngoten lho nggih. Sing ngerembak napa nggih. Nah, nggih, niki ngerembuk hati-hati ya Mas. Lah wong hati-hati sakniki sok dipaido niku lho malah paido darake jirit ngono lho. Darake jirit. Wis pokoke anggere lah takdir Gusti Allah ya ora bakal kena ngoten kok lho. Ya niki sembrono ngoten gitu. Ayatnya ya apa sisan gitu. Tidak akan tertimpa musibah kecuali sudah ditetapkan oleh lurah. Ini bener nih. Temennya nek mboten ditulis kesandung ya mboten kesandung nggih Pak. Lajeng mangkepokan kalian kita nyapaken Idul Adha. Nyapaken Idul Adha kita aturaken umum mawon menawi ilmune kula pitados wong panjenengan nggih seperangan niku guru kula jane. Kula niki rak kula mau menang nyekel mik mawon di pasar mik mawon gitu. Nggih, wonten Batam, wonten Pak Yusuf, wonten Mas Wildan. Kula demen SMA sing latih kesiswaan Mas Wildan gitu. Terus kula anak buah niku bapak buah kula ya. Nggih, ning mentes semua. Mentes semua nggih Mas. Saking surat Al-Hajj, surat Al-Hajj surat kalikur ayat 3 sekawan. Surat Al-Hajj surat kalikur ayat 3 sekawan. Monggo kita ing napa menjelang Dzulhijjah. Ayat-ayat ingkang kita bikak sampun bapak menika sebab niki kan sedaya priyantun sing atur pamrayugi atau nasihat teng lingkungan kita nggih. Monggo nggih pun mulai maos niki ing antawisipun surat Al-Hajj. Saking surat Al-Hajj ngawali saking ayat 28. Mungkin teng mriku mawon teng Al-Hajj mawon pun masalah Idul Adha kurban itu pun nyambung ngaten tampil ngaten. Surat Al-Likur saking ayat 27 niku cerita wa adzin fil haji yaitu karijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amin. Niki kan biasanya apa? Allah paling dawuh wa adzin fil nasi fil haji. Umumkanlah kepada para manusia untuk melakukan haji. Niki ayat 27. Mereka akan mendatangi baik dengan
berjalan maupun di atas unta yang kurus yang datang dari tempat yang jauh. Liyashhadu manafi'alahum, ayat 23. Liyashhadu manafi'alahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, supaya mereka menyaksikan manfaat-manfaat dari syariat haji. Wa yadhkuru ismallahi, dan menyebut nama Allah, fi ayyamin ma'lumatin, pada hari-hari yang telah dimaklumi. Para alim menika hari-hari yang telah dimaklumi menika 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Hadisipun wangkane sekene Imam Ahmad, Imam Bukhari, Rasulullah ngendika tidak ada waktu atau hari-hari yang terbaik untuk mengamalkan kebaikan melebihi 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Ila Rasulullah manfaataken ing awal Dzulhijjah kasebataken dipun ginakaken kagem siam. Siam ajeng memperbanyak sedekah, memperbanyak takbir, sebab didhawuhi liyat urusnallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, supaya mereka menyebut-nyebut nama Allah pada hari yang telah dimaklumi, tanggal 1 tekan tanggal 10 ngoten nggih Dzulhijjah. Mila kasebataken ugi para sahabat sampun ngawali takbir wiwit tanggal 1 Dzulhijjah. Ning sir ngoten nggih. Abu Hurairah, lajeng Hudzaifah, Ali bin Abi Thalib berkatakan nek tindak pasar niku pun takbir, ning sir alon-alon ibu dewi ngoten. Lajeng dipun sebataken kemudian orang-orang di pasar mengikutinya. Berarti tak ketok wak rumah mobil. Nah, terus tak kata nyuwara sithik terus sudah tiru-tiru. Mila kita bayangaken sunah para sahabat niki menawi kita amalatun masyarakat Islam luar biasa. Penjenengan tindak peken ya mungkin. Bapak ngoten milih pados sapi napa-napa ten peken kalih takbir alon-alon. Musik lho niku. Iki sapine pira kamu? Pinten niku Pak niku 3 dosa. Kalih nyanyi alih takbir ora nyamplung gitu. La ilaha illallah. Tidak pernah itu lah, lumayan gitu. Itu aja. Ibu ngoten tidak peken. Dia tanggal 1. Ini berambangnya piro ibu lah. Ngoten gitu. Berambang sak upil-upil Allahu Akbar walillah itu Allah ora gayeng to Bu. Oh melu ngoten gitu. Syiar agami luar biasa. Teng pasar iki gembreng-gem ngono lho kira-kira ora ngoten gitu. Sujune ora ngono lho. Sujune ra melu-melu sunah iki gitu. Bayangaken iki nalika Idul Adha. Wis sebataken Abdullah bin Umar saking dalem menuju tanah lapang niku takbir jahar. Jahar. Saking dalem niku. Umpami kita bayangke mawon gitu. Sebab ngantos sepriki lho kelakon ki lho Pak Bu. Bercita-cita. Sedaya kaum muslimin saking dalem tekan tanah lapang maos takbir banter pripun suasananipun? Luar biasa gitu. Delalai ya ora ngono lho. Nggih, dilalahipun boten. Utawi dereng. Nggih pomle Idul Fitri wis bacot jagongan kalih gitu. Nek biasanya pun nek do mudik iki malah cerita sing ora sida takbir. Kira-kira ngoten to Bu. Nah, terus sunahipun Nabi, sunahipun sahabat dan keseharian kita menika badhe nuwuhaken kewibawaan Islam ingkang luar biasa.
sedaya pikantuk manfaat saking Islam secara dohir tertinggal ngoten. Nah, sakmenika alhamdulillah kita syukuri khususipun kaum putri Pak, kaum wanita. Kita menawi sae panggenan, sae panggenan, sae kahanan iki sakmenika pemandanganipun lan biaya putri sedaya jilbaban. Kan ngoten. Nek ra jilbaban ketara, berarti wong Islam ngoten kira-kira. Arang sangat nggih. Wanita muslimah nika boten jilbaban sakniki ngoten. Nggih. Pakempalan napa? Walimah nggih. Lajeng takziah teng pasar teng watu pundi mawon niki syukur kita Allah paring kemudahan, paring kegampil umat Islam Indonesia nindakaken syariat agami. Khususipun jilbab. Monggo riyin kula lulus SMA Muhammadiyah niku tahun 2008 barengan kula Mbak Nuraini. Adik kelasipun Mas Hudan. Ning kula demben Mas Hudan dari kenal kula belum terkenal Bu ya. Mas Hudan terkenal waktu itu. Niki SMA Muhammadiyah niku jilbaban nembe Jumat Bu. Jumat tok, Senin tekan liyane niku mboten jilbaban. Jilbabane tesih Jumat tok waktu niku. Dadi tesih napa jenenge uji coba napa ngono gitu. Yen wanita mboten jilbaban niku biasa ngoten. Dadi tesih hafal kancane riyen sing rambuté dawa sapa ngoten. Sing kriting rinten ngoten niku apa. Nek saniki ra mboten gitu. Apa sedaya jilbaban. Niki alhamdulillah sekolah negeri mendho jilbaban niki kemudahan saking Allah. Dan saking Allah. Bila saking menika menawi sunnah Rasulullah, sunnah sahabat, kita ketinggalaken saben dinten kelebet biasaaken takbir wiwit tanggal setunggal Dzulhijjah. Mung banteripun niki wiwit tanggal 9 Dzulhijjah. Nah, wekdal subuh banter takbiripun ngantos akhir hari asyir. Tanggal 4 235. Al-Qur'an fi ayamin ma'dudat. Sebutlah nama Allah pada hari-hari yang telah dihitung. Niki ayyam Mina. Hari-hari jamaah haji wonten ing Mina. 3 hari terus ngantos tasyrik terakhir. Ulama jika akan ngantos waktu asar. Terus kita kadawan ngetinggalaken syiar Islam wiwit tanggal 9 Dzulhijjah utawi kasebat dinten Arafah ngantos akhir tasyrik diketinggalke. Mila kadawan dibanterke, diangkat suwantenipun supados sedaya umat manungsa mireng dakwah Islam, pikantuk manfaat Islam. Ketinggalipun rak wong takbiran nggih nggih. Ning kita nek takbiran mboten kudu ngangge tip lho Pak nggih. Kadang-kadang enten sedulur niku nek ra nganggo tip ra gelem takbir. Kita. Wo nek pas ngangge tip niku napa mulai malam itu ajukan mbok sapa niki to gitu. Betah niki. Ari monggo kita batesi nggih wonten ing masjid-masjid kita nalika malam Idul Adha nggih wancine piyai do istirahat nggih kita nggih haru-haru lah nggih haru wis do wayahe leren nggih rasa diunggahke sebab ngantos sepriki kathah sing digrenengi iki Pak dadi suwengi-wengi niku sing takbiran bareng subuh malah telat. Terus
sunnah para sahabat menika badhe nuwuhaken syiar Islam ingkang berwibawa, ingkang nuwuhaken manfaat sehingga manfaatipun saged dipun raosaken dening sedaya umat manusia. Iyat kurismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil anam. Terus supados ing awal-awal Dzulhijjah, 10 hari awal di bulan Dzulhijjah memperbanyak mengagungkan Allah karena rezeki yang telah diberikan berupa bahimatul an'am, binatang ternak. Lajeng lupat teng ayat 3 kawan. Ayat 24 lupat teng 34. Sing ngapalke nak malah rada gampang lagi kan boten patek tapis ngono. Walikulli ummatin ja'alna man sakaliyat kurismallahi ala ma razaqahum min bahimatil anam. Bagi tiap-tiap umat kami telah menjadikan tata cara penyembelihan, ibadah menyembelih mansak. Yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin, supaya mereka menyebut nama Allah pada hari-hari apa? Yadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil anam, supaya mereka menyebut nama Allah atas rezeki yang berupa binatang ternak. Walikulli ummatin, bagi tiap-tiap umat, berarti wiwit zaman Nabi Adam. Terus kita dimuki oh iya bener, putrane Nabi Adam biyen niku nggih do nindakake kurban. Terus wiwit zaman Nabi Adam sampun wonten syariat kurban. Wa ilahukum ilahu wahidun falahu aslimu, dan ilah kalian adalah ilah yang satu, kepadanya lah kalian aslimu, meluruskan penyembahan. Terus datang Allah kurban kita aturaken. Wa basyiril mukhbitin, berilah kabar gembira, kabar baik kepada orang-orang yang tunduk. Tunduk menika menjelaskan ayat 3 Kang Saribu. Mangke pun apalaken mindalem. Lajeng ing bab menika wonten istilah kurban takwa, kurban krana takwa. Wonten ing surat Al-Maidah ayat 17. Surat Al-Maidah ayat 17. Kita cerita Al-Quran lawang kesannya gampang. Al-Quran kan yang mulai gampang, nggak sih ngapalnya ya lebih gampang daripada hadis. Suat di paling ngapal yang ini. Mulai ira temu macam. Jadi pun ada aplikasi nih Pak. Aku aplikasi hadis ini tak tulis itu duwe mulai ira temu. Saat ini rak gampil gitu. Ibu Pak Yusuf niku sering nopo berbeda pulau mantap itu bandingnya ngendi ngoten padahal gitu. Pulau niku mau ngetes niku macam gaya Pak Suhir ya. Soal ngetes ngoten niku. Surat Al-Maidah ayat itu likur. Watslu alaihim naba abnai Adam bil haq id qarraba qurban fatukubila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar. Qala la aqtulannak qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Bacakanlah kepada mereka, kepada umat manusia, kabar tentang 2 orang putra Nabi Adam dengan benar, dengan hak. Ketika keduanya menjalankan kurban, diterima dari salah satunya dan tidak diterima dari yang lain.
Maka yang tidak diterima sakit hati, kemudian mengancam, qala la aqtulanna, aku pasti akan membunuh. Qala, sing diancam ini Habib, innama yataqabbalullahu minal muttaqin, sesungguhnya Allah hanya menerima amal dari orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang bertakwa. Terus monggo kita kurban nika, kita tambah ketakwaan. Kita dalam rangka takwa. Nopo takwa? Ngoten sing dimaksud niku kira-kira ngeten. Wonten istilah fikih. Nek fikih niku minimal sah ngoten. Kurban niku pokoknya ngangge sapi, unta, wedhus napa domba sah. Mbok kahanane pripun ngoten. Mbok kahanane pripun. Pokoke nganggo niku sah. Ning nek pun cerita kados Rasul nika. Rasulullah nika nanti kurban bikabsyaini akronaini, dengan buah kipas yang dua-duanya bertanduk. Kan nonton nih kan? Nonton hadis Imam Muslim. Bulu-bulu marong hadis pisanan nih. Bab kurban-kurban ya. Lajeng wonten saminaini. Saminaini menika lemu kabeh loro-loro. Wonten saminaini, wonten lafaz pun Abu Awana. Dua-duanya harganya mahal. Ya dan. Lajeng kasebat malih waya ta'u fi sawadin waya beruku fi sawadin wayang duru fi sawadin, di perutnya ada warna hitam, lingkar warna hitam kibas Rasulullah. Kemudian di kaki-kakinya ada warna hitam, di matanya ada warna hitam. Terus kira-kira nek kurban mendo polosan kali sing nganggo sungu, lajeng nggih enten werna irenge nggih gagah to Pak nggih. Lah ngoten niku takwa. Terus milih kewan ingkang terbaik, langkung sae. Takwa. Enten sing milih, aku milih gedene ngoten. Monggo ning boten mung minimal ngono. Setengah liang takwa. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sebab takwa menika teng sedaya perkawis. Nggih, takwa niku ngenggeni sedaya perkawis. Teng Al-Qur'an patas sangat istilah fattaqullah. Wattaqullah. Nah, mila enten istilah baju takwa, libasut takwa. Walibasut takwa dzalika khair. Pakaian takwa itu adalah yang terbaik. Baca zadut takwa. Zadut takwa niku bekal terbaik yang jamaah haji, tidak haji niku bekal terbaik. Napa bekal terbaik? Bekal takwa niku ning omah ditinggali cukup, sing tindak sangune nggih cukup sehingga mboten dadi bebane wong liya. Ngaten iku bekal takwa. Contoh ngaten ya. Baju takwa. Ini kita Quran asli itu Pak, gitu. Baju takwa Al-A'raf ayat 6. Ya ayyuhan nas wa ya bani Adam qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum warisha. Wahai Bani Adam, sungguh kami telah menurunkan bagi kalian pakaian yuwari sawatikum warisha, sebagai penutup aurat dan sebagai perhiasan. Kita terus pakaian takwa menika nggih nutup aurat ning perhiasan. Mula kados tiyang salat jane pikantuk areng kita sholat niku ketutup tekan dengkul tekan usir kan ngoten. Ning niku dereng takwa. Terus enten sing cerita,
wong arep sowan Pak Lurah ini jisuk gitu ajeng sowan Gusti Allah kaos blong kekere bolong sisan niki enten ngoten niku nggih ini biayanya udah rawuh nah pakaian takwa bekal takwa terus sedaya perkawis sedaya ibadah ing Islam menika wonten istilah takwa. Mila ing bab penyembelihan pun sebataken ugi innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in. Wonten hadis apain? Sesungguhnya Allah memerintahkan berlaku ihsan pada setiap perkara. Wa idza dzabahta sing leres dzabahta nunggu zabih ta Pak Yusuf nggih pesan apabila kamu menyembelih maka sembelihlah dengan ihsan tajamkanlah pisau ringankanlah penderitaan di hadis riwayat Imam Muslim terus menyembelih berlaku saya menika takwa takwa bila monggo anggen kita nindakaken ibadah ukuranipun takwa anit takullah untung Quran itu cetha takwa niku kan atasipun teng sak dhuwure standar minimal ngoten sak dhuwure ukuran minimal itu terus keutamaan kita tidak akan kelebet perkawis ingkang lebet wilayah takwa jagi amal kita ben boten rusak jagi amal kita supados boten rusak bila salah setunggal tiang ingkang badhe pikantuk kathah kesainan teng gesangipun lan dados tiang ingkang paling dhisik pikantuk kesainan teng surat Al-Mu'minun ayat swidak lan swidak setunggal surat 23 ayat swidak lan swidak setunggal kompletipun menyan mau saking ayat 57 nggih utawi sing gangsal ya ingkang kasebat yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun ayat swidak setunggal ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun mereka inilah orang-orang yang menyegerakan kebaikan dan mereka inilah orang yang akan pertama kali mendapat kebaikan. Ayat swidaipun walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un yaitu orang-orang yang yu'tuna ma ataw menunaikan apa yang mesti mereka tunaikan, membayar apa yang mereka mesti bayarkan. Wa qulubuhum wajilatun dan hati mereka merasa takut annahum ila rabbihim raji'un karena mereka akan dikembalikan kepada roh mereka. Ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha nyumpir dateng Nabi ya Rasulullah umul ladina yasrikuna yaznina yashrabuna al-khamr. Ayat menika napa cerita wong sing colong jupuk, tiyang sing zina, tiyang sing ngombe khamr kok ajrih nek sesuk dibalekke teng Allah. Rasulullah lajeng paring dawuh laisa kadalik ya bintas Siddiq. Bukan seperti itu wahai putri Abu Bakar As-Siddiq. Umul ladina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaqun. Mereka ini atau ayat ini berkenaan dengan orang-orang yang berpuasa, orang-orang yang sholat, orang-orang yang sedekah. Walakinnahum yakhafuna alla yuqbala minhum. Wonten ing nyerat alla yutaqabbala minhum. Ini berkenaan dengan orang-orang yang puasa, orang yang sholat, orang yang sedekah, tetapi mereka khawatir kalau amal mereka tidak diterima. Nggih, mula kula sami ngadai kekhawatiran ki
nek amal ibadah kita ngantos mboten dipun tampi dening Allah. Mila benjing khususipun ten kurban niku sing nggih radi betah ngantos-ngantos. Al-Qur'an niku pun cerita napa mawon niku enten. Sing damel kita ngantos-ngantos. Kita niki pun terbiasa kurban. Pun terbiasa nindakaken ibadah kurban. Ning sok nggih biasa ndelok kanca kancane kurbane kancane niku. Enten sedherek rumangsa kurbane gedhe gitu. Kancane kurbane rada cilik. Wong kurban ora niat. Wedhus sak kepik ya. Oh ngoten sing ngoten niku lho, Pak. Wedhus kok sak kepik terus kepik ngendi niku. Ngatos-atos nggih. Niki Quran ngimuti teng surat At-Taubah ayat 79. Nggih, dipun aturaken teng masyarakat teng sedherek kita ben tambah ngatos-atos. Surat Sama ayat 79 alladzina yalmizunal mutawwi'ina minal mu'minina fis shadaqah. Yang munafik zaman riyen zaman Nabi niku terutama gitu nek enten umat mukmin sing berusaha taat sedekah kathah kurbane gedhe dipaidu dicatur nggih wonten penjelasanipun wong munafik Allah nek enten wong sing sedekah para sahabat nek didhawuh sedekah kan semangat niku nggih enten sing ngantos dipanggul enten sing ngantos dipikul unta enaken wong munafik Allah aleman sedekah ketok-ketok nggih sesuk nggih enten ngoten iki pas kurban niku kewane gede sing nuntut liwat kene. Padahal biasane ora tau liwat kene. Nah, niku enten gitu. Walladzina la yajiduna illa judan wa yaskharuna minhu. Dan bila ada orang yang bersedekah hanya sebatas kemampuannya judahum niku sak kukupan gitu. Wa yaskharuna minhu. Mereka pun menghinanya, merendahkan mereka. Terus nek enten sing sedekah sithik gitu. Mesot dipaidu. Oh, yang di tumpakane Nmax ngono. Impak 2000 kok ya iru-iruwe lho, Pak, gitu. Impak 2000 wis ora jaji lho. Kok ndalane nek ngoten-ngoten niku awake dhewe iki roh iki lho, Pak. Gitu. Ya sing kurang-kurang ngoten iki biasane rada titen ngoten gitu. Payas corona mun pelek niku. Ene sedulur nggih kurban nggih sak duwene semonten niku nggih sak enten ingkang ngremehke. Kok boleh coba-coba gitu. Pirang-pirang kok. Anak itu tadi wong kok banyak ngono iki wong kahanan iku nggih pita-pita to nggih pita niki sawang sinawa ketoke nggih piyayi sing ketingale makmur kan nggih niki rezeki niki Allah ingkang maring terus kita husnudzon nggih terus kurbane cilik nggih pun kajenge sing penting lah gitu kita ningali yang ini kau keikhlasan ibu mesti kurban kita tuhankan. Sakirallahu minhum walahum adzabun alim. Maka Allah akan merendahkan mereka dan bagi mereka azab yang pedih. Dan ini dong atas kita keseharian kita sok-sok ngoten ya. Ampuno kok tiang kurban dum-duman semua enten. Wa minhum mayyal mizuka fis sadaqah. Sebagian dari mereka ada yang mencelamu dalam pembagian sedekah teng ayat 58 surat At-Taubah ini. Ayat 58. Fa in uqtu minha radu wa illam yuqtu minha idahum yaskhatun. Bila mereka mendapat pembagian mereka senang, bila tidak mendapat pembagian mereka marah. Maksudnya pun
nek bagiane iki pas kaya sing dikarepke. Seneng. Ning nek mboten, Pak Suhir gak asline sentimen aku. Pak Idai dadi panitia lu bagianku balung tok. Apa ya ono Pak bagian balung tok. Mboten enten Pak. Nek is bacot ra seneng niku. Niki sak tuwa pangandikan ingkang mboten ngaten menika monggo kita tebi itu hindari. Terus ing keseharian kita sami sok gampang menawi pun bab ingkang sifatipun kekirangan tiyang sanes niki luwih ketok gitu. Kita niki luwih teliti ngoten lho. Sak luwih teliti wong ra ketok sok digoleki barang. Napa mulai nek wis ketemu kancane lho. Sing wong ra salah iki dadi salah kok. Niku sing miyos mikir sinten. Oh niku kena Kyai Tammi. Nggih. Niku lho sing daleme apik. Nggih. Lho rak ya wis cukup ta jan gitu. Oh nggih. Ini kok ya kerapyak menaruh-naruh. Jenengan mboten ngerti. Oh malah dadi ra karu-karuan. Kok ya nggak tak cerita sing mboten ngerti. Sing niku rasa dicetakke lho. Nah terus kita ini sing ngeten-ngeten niki rada teliti malahan. Nggih. Monggo jane pun mboten ketinggal, mesok diketok. Terus kita jagi amal-amal kita nika perangan saking ketakwaan mila la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Baik kaum mukmin, janganlah kalian membatalkan sedekah kalian dengan bil manni wal adha. Itu surat Al-Baqarah ayat kalian itu sudah sekawan. Gila pun apa sih ini bakar apa gitu. Surat Muhammad, kita nih surat Muhammad. Surat Al-Ansab itu. Ya ayyuhalladzina amanu atii'ullaha wa atii'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Wahai orang-orang mukmin, taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul. Jangan kamu gagalkan, jangan kamu batalkan amal-amal kalian. Surat Al-Ansab itu ayat 33. Terus wala tubtilu a'malakum. Dikanduskan dan sekali hukum virus yang begitu. Terus monggo kita tambah atos-atos ing amalia kita sebab ketakwaan menika ingkang kita temenaken lan sing ditampi dening Allah innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Maksudnya Al-Maidah dulu, sesungguhnya Allah hanya menerima kurban, ibadah, sedekah orang-orang yang bertakwa. Mila menawi benjing kita selaku panitia, ibu-ibu nggih ngoten ingkang rencangi bapak-bapak nggih mengelola kurban. Kok enten sederek kurban ning dereng salat. Ditampi mboten? Kurbannya. Ditampi dening panitia. Lho nggih. Terus kula sami kalih atur pemut Pak gitu. Bu, jenengan iki pun kurban. Jenengan salat. Ngoten nggih Bu nggih. Ben kurbane panjenengan niku manfaati gede. Apa-apa ngoten. Ampun dadi rembugan kae paling dai kurban ra gelem salat. Ora kasih kabeh. Biasane pripun nek sing dadi grenengan apa dados nasihat? Sok-sok mung dadi grenengan. Lah kan yo kurban jane gedhe. Gunane mung sing gedhe ya. Liyane 3 juta kan mung sing 3,5 juta. Owah ngene itu. Yo mung sayane ro gelem salat. Ning mung mandeg teng grenengan ngoten lho. Monggo niki kita dadosaken sebab hidayah kagem sedherek kita. Bila kita atur ibu jenengan sik tenan kurbane di tenan nggih. Ning nun sewu. Ben langkung manfaat jenengan salat ugi. Ngaten nggih. Lah niki dados sebab
hidayah kangge sedherek kita lan dados kesaenan kangge kita. Ampun mung mandeg dadi grenengan. Sebab panci tesih wonten ing lingkungan kita derek kurban ning salate tesih dereng kae, malah sok rung salat bareng. Sebab kula nanti manggi sedherek niki kula ajeng kurban Mas kajenge rada pakoh nggih. Awak kula kajenge sehat, ngono ki nggih enten. Terus boten ngrembug Islamipun ning rembug ben pakoh ben sehat ngoten. Kajenge rezeki kula lancar diewangi dening Gusti Allah ngoten. Nggih enten. Jadi nek niat sae gitu. Niat sae. Mung niat ingkang paling sae menika niat akhirat. Kula saiki menika bekas perkawis ingkang saged ngirangi kesaenan ibadah kita, monggo kita hindari ingkang kita tangenaken innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sungguhnya Allah hanya menerima amal dari orang-orang yang muttaqin, bertakwa. Bertakwa menika nindakaken kewajiban ditambah keutamaan sekali. Lan mugi-mugi kandi kita manfaataken sunah-sunah Rasulullah. Mbuh alit mbuh ageng. Kita biasaaken sedaya kita gesanaken. Perangan saking kecintaan kita datang Rasul. Tresno kita datang Rasul. Rasul menika man ahabba sunnati faqad ahabban. Siapapun yang mencintai aku berarti mencintai sunnahku, berarti ia mencintai aku. Man ahya sunnati, siapapun yang menghidupkan sunnahku berarti mencintai aku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapapun yang mencintai aku, ia akan ada di surga bersamaku. Disiwet Imam Ahmad Al-Bazzar Hasanipun. Terus monggo sunah-sunahipun Nabi kita kesanakan khususipun ing saat-saat terbaik dinten 10 awal Dzulhijjah antos tasyrik kita katakan kesaenan kita manfaataken sak-saenipun kagem kathah maos zikir, sedekah, poso, kurban tanggal sedasa jalan sajengipun mugi-mugi menika dados sebab kesaenan kadung kesaenan sangat sajengipun. Paling boten posone sedina Arafah paling boten lho. Wis saka niku wis sae wong kasebataken gratis Rasul niku ginakaken 10 hari awal Dzulhijjah untuk puasa. Nah, wae dira tanggal 9 tok. Nggih. Niku mboten ateges poso niki kudu wiwit tanggal 1 mung Rasul manfaatke dina-dina niku asring kagem poso. Nek Rasul ndawuhaken poso dhateng kita siamu yaumi Arafah. Puasa hari Arafah. Kafirus sanatal madiyah wal baqiyah. Menghapuskan dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Tafakun alaihi. Naten sampun nggih alhamdulillah. Mugi-mugi napa ingkang kita awali menika dados pembuka kesaenan salajengipun Allah paling lancar pengajian kita nanti nedahaken sing berkanjeng sekali sinamon. Amin. Akhiran pun yang pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.